Cek sama Imam dua ketua sama Wakil DKI. Salon dan ini dua ya. Salon. Ya. Mama Joko Tengah ngono sik Mam, ngono sik Mam. Kuwi kok cepot sitok kuwi kena Mam san. Andangmu iki. Ora langsung jujung kuwi kena. Singdek lho, Pep, singdek musuh iki unggah no pisan, Pak John ben nonton dua pisan. Eh? Sing iki lho. Musuh iki apa, Rick? Orang go palu ya Pak John. Kurang. Pasangan CE, pasangan musuh CE, pasangan musuh CE. Pasangan musuh CE, pasangan musuh CE. Mau ben ora sama Pri dibantu to Pri? Ini topi ini. Tunggu yang Mam, G1, G2, G3, urut Mam. Lalu pinggirnya sih, yang pas lo disini wis. Kuali. Benar.
Lah ya gimana ya Jainal iki? Endi parane ya? Ken. Wis. Ya, boy. Ya, yuk. Ketrek. Ketrek bareng. Ayo, Bang. Ya. Sobek. Ayo jom, ditoto jom. Aja mek gur ngene somben setu lho. Juragane golekne setunan iki lho sing bingung. Yo. Yo. Pak Don mek gur ngene lek setu bingung ae. Nggih, ya ini, Cep. Harapane gur setu kuwi lho, Bos. Setune ditunda iki. Wah, gek celeng ngono. Wah, ruwet iki lho kaya ngono lho. Setune rong minggu pisan ya. Ora iso. Wah. Susu, wah kaya ngono lho. Anak buah lek setu apal. Wah. Susune diombe sing ayahe Bos e. Hancur bek Cep. Lah iki man kuwi kuwe Jepri dhewe iso kowe njipuk sitoke ora? Kok kaya Jaina lho nyelok duwi iki ta. Golek ya urung aja no. Lah yo. Nah, golek e. Sesuk setu lho pisan. Potong gaji kowe lho. Meneng, menang. Ada yang jahat, Pak. Oh, itu foto mas dong aja. Soteng. Pak, mesti aja dolanan, tak, Pak? Kameranya jahat, Pak. Wah, oke, mriki. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Mbak pilih keparang ibu ini namine sinten, nggih? Bi, namine sinten, nggih, Pak. Niki santriwati pondok napa ndok pondok itu? Desane ngendi, Dok? Mbertiran. Lho kok genah meneh karo desa? Di sini Master Joglo dan tim-tim mau lihat pondok apa? Ibnu Mas'ud, Mas'ud santri waktinya memasak lor, ini lor masak daun, loh masakannya kok megur daun jeruk tuh, dok waduh, payah ini yo ke sana. Oh ya sate kemarin ini sama Imam dua atau sama atau DKI kena I salon dan ini dua ya salon Mam. Mama Joko tengah ngono sik, Mam. Ngono sik, Mam. Pak John ben kon dhuwur, Pak. Mam. Ayo kita ke atas. Anu tadi di buku beda medul. Okay, I get back.
Nah, ngono kan kepenak sampean ngangkah-langkah. Pasal jan. Heh?